Kayak metune semua gambar ya. Angin-angin layang ono ojo katik medhoti bola. Pikire pusing kene apa tak takoni jare kepimbang yupaima. Sebab rupane kaya nyonya. Nyonya Singgih. Miarno sewekan udeng gak gawe cinta dhewean gendeng karepe dengklik anu dhewe. Layangan gede cilik gak ono sing keting kabeh padha ngulukno perlu digawe sambitan nek layangane menang senenge gak karuan. Mulane ana sing dara ngerti mulayo padha dikan najan layangan kudu sing ati-ati karepe seneng-seneng akhire nemoni nek ngolokno ae aja ana pengger embong gedhe sing tepak nok lapangan gak ana resi iki aku sing akeh kawat listrike nek bolae teles kesetrum nek awake nek ana angin akar aku layangan iku jare minangka iki apuran tapi ojo sampe digawe totoan kok salah-salah dadekno surak rame nek ana sing menang mula sing nguber sak pirang-pirang layangan sitok digawe rebutan kadang-kadang sampai direwangi jotosan saking kepingine oleh layangan oleh nguber sampai tutuk tegalan brasak-brasak ono tengahe tanduran akhire sing duwe tegal
sing nyangga kerugian. Mula nek mlayu gak delok dalan perlune nyaut pola sing kleweran. Arek akeh playune banter-banteran sampe ana sing ngobrok bakul bakwan. Sing dikuwatirno sing nyabrang dalan pating sliwer gak delok kiri kanan. Apese awak keserempet kendaraan akhire dikirim nang Karang Wilang Karang Menjang. Ayo Cak, apese awak langsung aku biyen wis kondo, aku biyen wis kondo, aku ngono duda jare gak apa-apa. Dek ngomong tresno masih arang diblonjo, saiki telat sedina jaluk mule nang Astina. Waduh aku gelo, waduh aku gelo, atiku yo nelongso biyen yo gak ngejo, petuke gak nyono-nyono ana pasar simo. Aku dodol klopo, dheweke dodol kreco. Kreco diwadahi tomblo, kreco diwadahi tomblo, guyang-guyu plerak-plerak, suwe-suwe irungku mekrok. Terus aku dijak andhok, bendina ditukokno rokok, bareng tak rapi tingkahe kaya pitik bloro. Saiki yo nyatane, saiki yo nyatane, barek duwe kano akeh, oleh brai gak ono lerene, blonjo esuk mulie sore, alasane mampir dulure, bareng tak sridiki kepimbang bakul tape. Aduh sorone, aduh sorone, nek jojo gak karuan parane, dek ngetutno ana urine, kok gak preteli yo dangkule, apa sih awak konangan bojone, bareng digepuk pikulan, bojoku boleh tele-tele. Cekap semanten dolor, sainan kula sailan boten porong karasa ya. Ditinggal awe-awe drop sawung kaleng Surabaya panggon anane. Aduh pegel. Aduh. Mbok ya apa kene suara katane mbok. Sing ngrungokno kene iki sing kurang 3 dina wis. Soale kan iki dioplos karo Cak Sidik. Dadi sak kantor ya. Dadi ndi sing ngono ya. Kapan-kapan muga aku diceluk bal-balan. Arek-arek gak mesti kadang-kadang ya ngene ya bal-balan. Pancene wong lek sepi ku ya kudu golek liyane. Lah lek liyane sepi padha sepine ayo padha medhongkrong. Cuma bukan karena itu. Wis lah tak muin lah. Aku iki ngomong apa? Loh, ya. Waduh, kepethuk bos. Tapi bos rada bocor saya. Soale udane terus iki. Lah wis saben apa ya? Wong lak ono rame nok sepi ta? Iya, ya ono rendeng ono ketiga. Lah ya kok rame terus konan Hansip Safari ya Soro. Iku sembarang ditangani lek. Oh iya, gak ketinggalan dhek kan. Iya, wingi mbah ono jalan tidar kono lha. Prat-prit.
Ayo dhek iku prapit ana montor diliwat nang karepe. Iya. Tapi keliru lah bener ngene tangane ngene. Akhirnya mari kene pri sak tangane. Tapi dek tugas jenenge. Iya tugas. Ngabdi, dek ngabdi. Ya. Iya. Wong ku lak nok kampung ya kudu ngabdi nang kampung. Iya, Nduk. Lah nok organisasi ya kudu ngabdi nang organisasi. Iya, ya nang organisasi aja lali panjere. Kan nilai mendung teko panjer-panjer. Enggak waya dipotong sing karyae pok. Tapi gak apa-apa, Cak. Ya. Gak apa-apa. Pokoknya temen. Iya, wong. Jadi aku tahu bojo sih. Wong lek gelem temen iki ya Iya. bakal tinemu. Nah, makanya Dene kok. gak ketemu ya nyingkring ngono. Ya apa biak apa sekarang? Waduh, ya dalam penggawean lawas aku. Oh. Dodolan lagi gawe dhewe aku bangun. Gawe dhewe aku. Oh, saiki wis gak nonil lah. Enggak, kono ada wong ndi. Nadane Mas apa? Gawe rebab. Gawe rebab ya. Saiki nggih kejutan. Iya. Lek nggih rebab biasa ngono ae wong gak heran. Saiki Gak heran. nggih rebab kira dhuwure 3 meter. Yo kudu ukuran apa digawe? Gak apa, engko sing nabuh wong loro. Sing gosok wong loro. Kayak wong geraji ngono lho. Ah, unin lah koyo lawang kecepit iki lah. Kon Gawe rebab ya, kon Mas. mayatno dagangane kancamu. Saiki lak gak ngomong sapa ngono lah ya. Aja kondo. Kondo kudu kondo. Aku Tapi rukuk- ngono balik teko ya gak tuku kancane. Tak gawane dhisik ya gak balik. Tak gawane dhisik gak balik. Tak gawe hiasan omah. Gampang tak duwike. Iku ngono kanca sisi kok dududono tok ono. Duduno tok ngono. Iya ditutur. Aku ro. Iya. Apa ngono ya? Apa ya? Kendang cilik. Kendang cilik ditutur tok. Lho, biyen mau dagang-dagangan. Iya. Aku nyambut gawe dagang-dagangan Di sing ono ya? Heeh. Lho, Nanggone apa nanggone desa ya rugi ubur-uburan ae hari aku. lho dodol apa ubur-uburan? Lho, ubur-uburan geger. Lah, Lho pokok- desa. pokok- Geger wit tikus. Lah lha apa? Lah ya apa lho, Pak pari kae jange ngeni wis dipangani tikus saya rene. Aku Oh. nandur apa sing iso dijujur. So, Nah, ya diakal cek gak kena wereng. Iya. Aja nandur pari. Mari pari pangan tikus. Mari nopo nandur Apa? walang. Yo. Walang ditandur, wereng metu gak Oh, mangan, di. gak mangan tarung. Iya. Dadi tanduran karo nang tarung. Dadi padha gak mangane wisan. tandurane ya teh Peno ya gak mangan. Ya. kok niku. Tapi ya akal iki ono ro, ora nula. Aku nek ngomong-ngomong ambek bos iki kok rada siring ae. 2 wulan arep lurus pelu kan. Nyambut gawe ya. Iya wis gak apa-apa, Cak. Iya. Aku dodol pethet. Tapi lah Pasar bunga iki. lah akeh masuke ta. Oh, pemasukan akeh terus. Tapi tak deket nggone sepeda. Oh, ronjotan. Ah, ronjotan. Disurung lek embung mudhun ditumpaki, lek embung munggah disurung. Oh, ngengkel. Iya. Ayo aku ngengkel pegel aku ya. Terus Tak sendekno aku turu. kesel. Kesel kon niku. Tapi laris. Laris are tak delok pedetan gak ono kabeh wis. Wah, payu kabeh. Kok payu dipan wedhus kok kon niku. Tinggal turu. Kon niku. Wis Mulane ta wong loro lek jaga kok situk turu sikut njaga ngono lho. ambek bojoku ngono ta. Bojoku lakonane blek-blek iku. Aja aja kembang sing abot-abot, kembang enteng-enteng ae. Kembang apa? Kembang amben, ya. Apa? Apa? Bang amben iku gak dodol wong jane mati kon ngomong kamu. Ya kembang Ngale aku. pacar ngono lho. Oh, gak wis gak dodol pacar-pacaran. Pacar kembang. Pacar kembang. Pacar kembang iku arane kampung kon niku lapo. Oh, Aku dodol iku saiki. apa? Dodol botol, gawe botol dhewe. Kok desa? Oh, Gawe jare- botol dhewe oh, lagi. iya aku krungu. Lemah iki tanahku sing sesuk tak keduk. Iya krungu aku sing dhisik ngobong loro wae ya. Iki gak contoh. Oh, terus tanah dikeduki. Tak keduk tak gawe botol. Bareng? Terus tak pe. Durung garing udan deres. Tapi apik. Api apa botol balik dadi lemah maneh kon niku. Wah, omonganmu. Mulan lek rendengi kok aja nggih boto ana njaba gawe payon dhisik. Iya. Tuku terpal. Kira-kira ya terpal iku ambane mbuh 100 meter mesagi. Dadi selamat gak ana udan wis. Iki kan udan tak gawe tuku terpal iku apa? Iku pemasukan durung ono tuku terpal kon niku. Kamu lan karep iku kudu diimbangi karo bondo, ana karep gak ana bondo ndak bisa jadi. Ada bondo gak ana karep ya matri. Matri nyoder. Mati Ini lho jalan. karepku iki doleno pendapat sing enak ya apa? Aku nyumpah dodol iwak mas apa? Ikan mas ikan Oh, akeh. gampang. Iya. Isane Iwak mas lah gede-gede ya. Saiki Saiki nggih isane gede. sepat kaya dadi ikan mas iku ya apa? Ngene lho ya. Lek biasa lah gede-gede ta. Iya, iwak Ikan mas gede-gede. saiki cilik-cilik iwak gadul iku lho. Iya. Pak Gadot di Iwak gadul anu di apa? Di wenter abang. Di wenter abang diculno. aduh dimeni lho. Dimeni ku lek klilipen iwake natap-natap ngono kan. Kok niku tuku iwak cilik-cilik iwak sepat barang dimeni. Iwak sepat iki budal rapat. Ane iwak kotu. Mati dibekuk.
Kono malah kidungan. Lah kon Ane iku iwak ngono. dimeni dicet iku lak gak iso kedip kon iki. Wis ta. Lek wis tau padha kepethuk ana ndur panggunge iso ya. Iki dorong kepethuk sithik nggo ndok maing. Iya. Ndok sithik ndok ambe sing wedok wayem. Suwedok ayo. Iya. Iya duwe akeh kon niku. Dek kan nangani dhewe. Iya saiki men. Iya. Iya, saiki dadi bos, Dek. Di bos. Montore ganti ya. Seneng aku nek dikonco dadi bos. Gak apa-apa lah, awak dhewe kudu ngono lah ya. Iya. Lah saiki lek ngono ayo melok aku ae. Aku ndelok kon. Yo lambo. Loh, kon iku ngajak kok mbek apa sih, Ro? Lah nandi ki Ya enake? dalekno penggawean sing cocok lho. Cocok ah. Iya. Saiki aku butuh. Kok aku oleh dhuwit lho. Lah aku ya butuh lah dhuwit, padha butuh are. Lah iso mamu Sementara gitu? iki gentenan. Iya apa? Omamu sik. Heh, Omamu sik. omamu durung tak dol omaku kon dol. Kon iki dodol omah dolek dhuwit. Arisan. Saiki aku butuh omamu tak dol. Iya. Mene lek kon butuh aku nyengkre. Sing tak dol omahe sapa? Omahe tangga. Oh, dadi kepuwi wong jangan ngomong disenen. Tapi- Rundingan lek gak masuk akal udah dene kok boleh salah paham geger. Iya. Nyambut gawe apa sing aku dolekno sing Lah enteng-enteng. kon iki sing lincah pendapatmu apa? Lincah aku pelayu ku yo banter. Lah ya. Kon golek nang Jombang bae duwe anu mbako-mbako. Oh, mbahku. Nang yuk li. Oh, anu ning Lia. Iya. Dodol mbahku panjenengan kono. Dodol mbahku. Iya. Lah mbuake ulere gak iso ya? Heh? Uler-ulere ngono bagian kebun lah. Iso. Engko nek iso mbahku uler ya. Nggo uler terus nggo mbakku didik gak ketara. Nggo Disimpen. rong kiso. Tiga, iya tiga muli. 3 kiso. Tutuk omah dijupuk mbek wong. Coba mi wong kowe. Ayo dijupuk gak resmi. Omonganmu ngono. Yuk nggo pulpen kene. Iya, kaya apa? Iki tanggal 12. Aku ngidul ae. Loh. Iki lakune kudu ngidul lek ngalor kon ngalor sumpet segara ngalor. Kan iku dadi wong tua sing pinter kan. Lho, sik tangan petang. Kene. Waduh gak iso enak kon iki. Mesti bojomu loro-lorona ya. Iya kok ero. Iya lah. Mulane lha iki lek dhuwit panjer ojo ginambakno kan. Iki angel warasi kan. Ero ae. Kudu lapor duwe panjer. Lho lah ya. Wis saiki ayo butuh dhuwit aku ya. Iya betul duwe. Ayo melok aku ta. Temenan ta? Ayo ta. Nang ndi? Lho ayo. Nama siapa iki? Kon melok ta gak? Iya. Lek gak melok tak tinggal lho. Lho ya melok. Melok ta? Iya iya. Ayo, Bos. Ngene ndi kusume dhewe-dhewe pancene. Iya lah ngene kartolone kene sumrebab. Nggon kusum jangat. Lah jane ya apa? Ngalor ngidul. Lah aku gak duwe kendang tawani jangat. Wis gak tak tuku ya apa? Tak tuku ya korban 35. Ya aku lak melestarikan konco. Gak ono len dia jangat iki. Winginane nyang omahku. Tak takoni apik ya ndi, Cak? Apik terbangan. Kono nyamburi mangan tak buka bungkusan jangat. Ngarane nek nggo terbang. Ah, wis baper wis untung-untungan. Pokoke gak mujuki kancane ngono. Cuma aku kepengin merubah nasib. Saiki dadi pelawak kok ngene bek meneh-meneh dadi dokter ta apa? Dadi penyanyi enak. Bila ku seorang diri, jangan kau bersedih. Bila kau seorang diri, aku kan menemani. Oh, kau duduk di sana, kau duduk di situ. Oh, ceglong kabeh. Lama diduduki kabeh, setakne rerek kayem ya apa? Ganti sepeda motor anyar. Om anyar, bojo anyar. Dik, kan gak kerasa ya, Dik? Lah kok, Pak? Waduh. Iki nirarek nom-nom lho. Nyang tuku durung duwe bojo padha sekolah. Pak, kuwi lho, Pak. Jare arek lanange ngene. Ya, Mah, gak ono dhuwit, Mah. Lah wis ngerti ngono celok Pak, gak nyelok emak. Wong durung duwe anak, Dik kon niku. Lho gak apa-apa sih kemajuan. Karepku sing serius ngene lho. Nyeluk aku kanda ta apa ngono lho. Kanda. Lah aku nyeluk Sampe Dinda ta. Lah adane komik Wong kon biasa maca komik ngono. Ya sepurane lho, Dik, aku durung ro karepmu ya apa durung ro ya.
Kon ya mesti durung karo karepku. Ya ngerti. Aku iki nek esuk seneng aku putu, Dek. Apa? Putu. Lho putu ku enak, Dek. Jabone sepo jerone legi. Macam-macam. Wis gak usah jajan, ekonomis titik. Durung setahun wis distrek, Rek. Kon niku Dek, dadi bojo durung setahun, Dek kon mbok ya. Gak perlu mangan aneh-aneh iku. Sing perlu iku ya Ya apa? segoe titik sayure sing akeh. Oh, ngono ta. Wah ngono sih belajar yo nek rame ae mbek ana spine wong-wong. Kon ngerti nek ya. Lho. Titenono, Dek ya, titenono. Agek longgoku petingkrang rame, Dek. Lah nek melorot. Senden ini kok. Titenono, mburi kan ganjele. Karepku wis masak ta. Ya wis tak siapno. Sampeyan mang golek apa sih kok tingar-tingar ket mang ngungkapi kloso. Kon niku ya apa? Aku nyengketno dhuwit 3.000 gak ono karo kon niku. Ngono iki lho wong lanang ngono iku. Lah ngene kloso apa nih? Sampeyan golek apa lho? Ya mau tinggi lho. Kok dengaren biasae. Gak tau ngomong ambek aku liyane lus-lus keris ae. Loh. Aku les ngomong toh, kemantenannya. Penghasilannya ku apa keris iku? Sekali waktu kita mukul del ngono lho. Sing dipokol iku apane ana hasile sih Ya keris. bathuk nek pukul kan itu. Keris iki nek disewu wong ya, temen nek kanggo penting ya, kanggo ngene Alah. omah ngono iku. Supaya omah iki ngalir rono ngono iku. Ngingu kok ngingu keris, mbok ngingu tabuhan po. Kon Lah ngomong iya, ngono ya, kon mana ngomong ngono sewane? ya. Kon ngomong ngono durung tuku ngene iki, sik krungu kanca. Delok Pak Mene wong Syukur. 5 mene ngono brel nang omah kon. Lu lak ngono tek aku sing Lah penitine iya. lak ngono. Mangkane. Sembarang aja atik woro-woro. Semen-men loro tuku gak ono semoro, Dik. Sampeyan gak iso niru taktike Pak Syukur iku. Delokan ya apa saiki gak maju. Lho gamelan. Iya sih. Lah, aku tahun duwe loro ilang situk-situk. Sampeyan gak iso ngerumat ngono. Apane nglumpuke ngene Demak kono arek kono. Wis, Kak Saiki itu gamelan Dik aku. gak seneng aku ambek keris-kerisan iki. Lho kan ya apa sandang pangan Dik kon iki. Alah apane sana pangan apa? Lah winginane ya apa aga metu diluk kanggo nulak udan iku. Ndi? Lho lah. Terus no sampean nulak udan gak ngelenting. Lho lah wong ndek gawe dikon nulak piro wingi? Bae apa? Ah, sangone becak tok. Ya iku yang sampean teni hasil. Salah mari ngono. Wong yo aja putus asa, sekali gagal, 2 kali ngono lho. Nah, 2 kali apa wingi kok nambani arek ya waras ya arek. Klenger kon iki apa ya? Pokok kon sing dukung aku, Dik. Aku Gak. duwe kesenengan ngene iki. Gak seneng aku nyambut gawe ngono, gak seneng nyambut gawe liyane ae. Bener nek aku nyekel keris kon kudu hobi. Hobi apa? Dolek kul buntak ngono apa. Kayak apa kul buntak. Lho cek padha jalane lak ngono. Sapa, Dik? Bun. Mangga. Waduh, lali dah. Waduh. Sapa sih sapa? Waduh, iki lho sapa iku? Aku nek. Sapa sih? Sapa? Lho ya apa sih kok pada bingung nih? Setalane ndelok Paling detik. pe sampean sapa sih? Waduh, Dik, mosok kon niku lali Lah, barek kon iya. dhewe. Sapa? Iki lah. Mosok iki gak lali peno lali. Jenenge. Sapari ya? Loh iya. Oh iya. Oh, Nama lha kadek masang brengos. Dik bukakno, Dik. Hah? Bukakno. Apane yang dibuka? Lawang buril. Aja repot-repot aku rene iki ya gak njaluk kebutuhan ngono enggak. Lah lha apa? Cuma ya dolen-dolen delok keadaanmu iki kok selalu keluh kesah. Oh, Apa rek jiwa kelinci seni? penrir kon ngelok. Seni ku sing gembira ta? Gembera sih. Sing gembira. Kon iki nek gak iso ngomong jok kon ngono, gembira ki apa? Gembira lho gembira. Bojoku iki lulusan SMA. Iki ta. Cok ngono kan niku. Oh, iki bojomu iki biyen riwayate ngerti aku ero iki. Apane? Iki biyen kan sinden. Sinden tak angkat deh. Oh, tak angkat iya. tak sekolahno. Heeh. Lah meneh Sinden pinter-pinter oleh pendidikan. ijazah tak kok nyinden maneh ngono lho karepe. Yo, Apa Cok. sing penting lah sekolah. Lah ya yo. pariane tak ganyang luar negeri. Ojo ngono. ganjak, ojo ganjak. Apa? Ojo ganjak. Apa kanjak iku? Lho nek jare wong Surabaya ojo sampai. Kon nek ngomong ganjang aku ngomong ri. Lah ri kon kajuri. Kok aneh sih. Lah ya kene ngomong ganjang Iya, kaju. awak dhewe iki ya ngomong-ngomong soal seni lho, Rek. Heeh. Ya apa saiki kok tempate kesenian iki kok sempit saiki. Coba ta. Ngono-ngono Kon salamu dhewe ri kan. Penderitaan iki ludruk-ludruk. Lah ya ri. Gak uman tempat saiki Kita sapa. ri. Kan sik nomor tak ngomong ri. Wong arek-arek ngger kepethuk aku ngomong rem kok kontos ngomong sepi lho ri lak kon dhewe sih. Lho, isa rame lho endi sih? Coba kok delok teko ndi? Lho, ya delok teko kaca brenggolo. Ya mesti ae sepi sing gak kerasan sampean. Nah. Rono ngalir, rono ngalir. Lah iki lho bojoku Enggak. ngerti. Gak perkara iku, soalnya
Sepisan iki kan kena bencana alam udan-udanan iki. Wah, udan-udanan. Iya. Iya. Wis kabeh temu bakulan lho, Rek. Ya bakulan kono ramene ono sepine. Mamelo saiki nek kesenian, pimpinan kudu ngerti. Iya, Bisa mungsune maju mburi di anu wira swasta. Lah, Apa iku. mungsune udan iku apa? Ngono lho. Mungsune udan Mburi iki kek ya- rombong. Nah. Prapen. Enggak mburi kek rombong. Dadi kekno angsli ngono bakul angsli. Wis aku tau ngono. Oper haluan ya. Kan di sampingan aku gawe rombong. Dadak sedina digawe ngayup wong turu. Dek irisna, Dek. Apa? Cara apa? Irisen. Apa sendiri? Iku ngalo benang ki mau liris. Sik saiki ngene, todo poin ya. Hah? Todo poin. Maju bojoku. Pokoknya. Oh, pokoknya ya. Inti sarine. Iya, aku rene iki lah. Sampeyan apa? Jangan Ah. sambat ta. Loro. Lah aku nek loro lah apa sambat iso mlaku teko kene ning. Lah iya. Sambat kon iki gak ro kemanten anyar kon sambati ya. Golek kebutuhan aku rene. Kene botone sakake. Butuh apa sih, Kon? Lah ngamben nih bal jeplok ngono kon apa. Wah rek iki repot. Mamula kok nek turu nduk plesteran ae ta. Oh iso. Ngawur ae. Ngantuk wis gelosun nduk plesteran lho. Oh ya kak ngono sekarang lek meningkatkan. Iya, Ya, aku apa rene iki sekali. siji gawe loro gawe. Ping pisan kepengin ro omamu. Iya ya wis ro. Kaping pindhone kok dijaluk tolong wong. Jaluk tolong uang kan jaluk tolong aku. Wong dene kok duwe pusaka. Duwe, Dek pusaka kok. Gaman iki gaman. Apa sih keris iku ta? Keris. Alah kena. Lho kan ya. Ah, wong sik. Rek iki. Sojo dreken. Kok tak uncalno. Ya ndi ta iki? Ya ndi ta? Emosi rek. Bojoku emosi dreken. Iya, iki kenek gak dudol. Wah, kon niku rere kon niku. Oh dilarang iki kok iso. Ojo tari kon Yes, niku. gak pareng, Sing gak pareng. penting lho Ri, kanggo apa ngono lho. Heeh, iki lak aku dijaluki wong ta wong duwe gawe iki. Dikae ngene ndi? Karepe. Irian Jaya. Rere. Oh, ya lho kene aku tak dudono kon serobot. Robot. Aku sing gelek diserobot. Mangkane yuk pasang Kan tabel. ada aku gelek serobot. Sik tandek-tandek ngono ya. Terusane gak ono. Lur-lur kon nak budruk ngono ya. Ya, tadi kon niku ya selaku pimpinan ojo menekan-nekan mbek masyarakat sing keadaan gak duwe. Ngono lho. Iya. Dalam kekuatan Sik, sik. sinanggap. Iya ya. Biasa piye pasarane ngono? Ya apa ya? Pasarane piro? Jari ngomong liyane Ri. Apa sih pasaran apa sih? Lho, nek tanggapan. Sapi-sapi Dek, sapi. Kok sing situ tanggapan untuk Wah. sapi? Ngomong apa sih? Sapari iki karepe kan ndelok pasar sapi ya. Lah kok tanggapan Terop, sapi terop. Terop. Iya. Nek terop iku aku nek werene iku ya anu lah teka-teki lah. Piro? Delok wong nek wong lemes ngono. Tak murano ri. Murah ya. Nek wong ndangek ngene. Di bawah 400? Ri ngomong liyane. Gak aku jangan nyelang dulu gaman. Siapa karepe ya? Kapan lah wong ngono ae lho. Dek meneng aduh Iki ampuh ta? Gor kon niku. Ampuh ta? Ampuh. Ya. Wah kena jamu ampuh. Ya. Kono ku ngawur ampuh kanggo nulak-nulak iki lho. Oh iya, upamane mendung-mendung teko ya. Lah mendung teko didangakno. Didangano. Nyilak ya. Ilang. Tangan sampe nduk latar nglak kloncom. Wong kon ngendone Dek kon niku. Kabiyen aku gak seneng kok ngono. Saiki ampuh ta enggak, Dik? Ampuh aduh, cok kuatir. Oh, Lah iya, iya. banjir keputran niku gara-gara apa? Iki lak tanggoku ono ngelarani telung bengi. Terus gak iso ngelairno. Coba iki gawe iki gaman brojol. Iki ono gaman brojol ya. Iku wis bobot piro sih? Bobot piro? 2 tahun. 2 tahun. Orang tano Joko rene ri kok ngawur ae. Wong loro tadi setahun ngono lho. 12 wulan. Iya. Iki gawon ya. Gawon dekek nisor kasur. Masih didepno. Ojo lak tubles wong ngawur kene. Turok nang ngene. Delok isu-isu. Nek Iya. wong atik. Nah, nek Apa? ngono. Ya iku sambatan wong. Ya tak gawe sik ya. Ya kan lho. Gampang kok. Kenae piro lho duwe kembang. Biasa piro Dik kembang? Ya 6.000 ta. Piro? 6.000 lak kena kok. 6.000 kalau petang tempelan. Tempelan gede-gede ku lho. Wis balik kene. Wis 4.000 nih. Petang tempelan ku lho ta. Karo. Sembo batin Tiga ngirim. ngirim. Duwe gawan aku gak Ya wis. seneng. Dek, waduh kok niku Dek. Kan. Pokoke engko ampuh, Mm-mm. mbok laru dhewe. Iki kan dhisik kene. Ya iki 3.000 ya. 3.000. Nah, iki 3.000 iki. Kawan sing cilik iki kris iki, kawan. Kawan sing cilik Gak ya. karo ta. Nek 6.000 sing sitok iki kon bisa. Karung lho karo. Ya wis kawan-kawan. Iya. Wis. Engko nek ampuh temen tak tambah 200. Iya ya. Nek rame-rame terop jan apa, Dik? Iya ya, cok kuatir. Cok kuatir. Yuk mulai yuk. Iya ya. Iya. Lho Dek, ya apa Dek? Lah 3.000. kaya ngono gak seneng pangan-pangan dhewe. Kan iku mulai ngono kan niku. 3.000 sak setan itu gak ono sak jam. Gak wis aku
aku gak arep kaya iku aku nang pasar kulaan, Bang. Lho ya apa sih? Dek. Waduh, aduh. Dek. Wong urip nek gelem ati-ati iso uripe slamet. Contone kaya aku iki, sebab aku iki gelem ngatur aja sampai rumah tangga berantakan. Sopo sih nek? Lah wong arek-arek iku enggak iku semboyane pokoke ana dintekno saiki, oleh meneh entekno meneh. Salah iku. Ya pancet arek iki. Ada. Ya apa karepe lho? Karepe lho ya apa sih karepe? Waduh ya apa sih rek? Cek nemene kono oleh gado ati nguntal ati ngemplok ati kon. Iku jiat. Ya, tangga sebelah. Mulai nyatek. Tangga sebelah mulai jeplak. Aduh. Ya gak apa-apa. Tapi aja nemen-nemen nggodho aku ya, jiat. Aku ngerti nek kon banyak kendang umum. Banyak kendang bangkit. Tapi nemen kok lek nggodho aku. Kon tak elingno lho, umurmu bare aku tuwek aku. Kon tak anggap anak kenek, dulur kenek, keluarga kenek. Ya, terusno. Tambah suwe tambah ndodro. Nek kon terus kaya ngono, nek ana apa-apa gak tanggung jawab. Lho, boleh wayangan, Rek. Ya apa, Rek? Wah, wis. Lumut. Loh, nek ngene jelas. Terang gamblang cetha trewelo-welo. Tambah suwe tambah ndodro, tambah suwe tambah gawe-gawe. Ya, gak apa-apa aku. Tapi wong urip lho ya. Wong urip kudu ngerti uripe lho ya. Sebab gak tuwek tok, aku ben tau dadi bayek, arek, tuwek, mewek, matek. Tapi kon gak ngerti kon. Tak umbar tambah suwe tambah ndodro. Tambah suwe tambah kon gawe-gawe ya terusno ditenono kon ya nek kon gawe cara kaya ngene gawe lagu kaya ngene besok kesiku Ibu Pertiwi. Kuku babar pisan pernatan rusak kon sing nasak desa kacu kon sing gawe rusuh tambah suwe tambah ya wis tutukno kon kula apa melok ae untuk nak munai melok ae lho kon tandake lho kon ya oleh bolo ya jiat oleh bolo kon lah bapakne bondet ta kon tapi awas kon tak kadano bondet kon ya
Wah. Nek ngene aturan tambah gak karu-karuan arek iki. Ya tresna kan ya. Aku wong sabar. Tapi wong sabar ono batese. Tapi nek sentek kesabar aku, kon titen terusno. Sopo kon apane? Kok iki yo ngono nek muri-muri pendaya kon niku. Tak sangkane iki mang siluman. Siluman. Mendaya. Sasar ta kon. Iki basemane gak wong iki. Lho dalang. Dalang opo ndek latihan ya, Mas? Latihan. Oh dikudu arek latihan ndakno. Lho cokoten. Cokoten. Lah kon apa wayange, Bos? Lah kon tak Senin. Saya lah kena markati. Kon niku takon sing enggak kon niku. Oh, dalang, Bang. Aku iki lak nang omah ta. Iya. Ngomong arek-arek kotekan karo nek rekaman nih. Ya, kena kudu sing sabar. Oh iya. Iki kan narek remaja-remaja kabeh. Iya remaja-remaja kabeh. Iya, kemarin mbek Sokran perlu nih, Cak. Iya. Iya, sapa maneh cocok. Ya wis. Lah kok lu kotak. Kan di kursi ya? Gak ono di. Gue gak cukup. Iya. Gak dari. Ana. Iya. Ya, Pak. Omong, omong. Gak ngomong diantem wis. Iku kaku watok ya arek iki. Kon niku aja bertindak tangan robot ta. Watoke kaku kon niku. Iki butuh duit. Iya. Ya apa sih. Ya rene mang ape nawakno dagang aku ya. Nang dagangan. Iya, daripada awake dhewe nganggur. Iya. Untung-untung titik. Iya, gak bagi apa-apa. wong loro mek Sokran. Iya, atuk ngono timbangane wong nglakoni pek pinek barange pinek. Iya. Tapi atuk nglakoni ngono. Ngakon nek pinek barang pinek. Iki lho barange wong liya lho. Aduh dodolan ya. Iya. Iki apa nggawa keris. Hah? Keris. Ya keris iki. Iya. Kok kaya apa ri ngawur ae. Zaman wis maju kuno ngene ngerti Tapi ya. ndelok kampuhane keris iki, Bas. Waduh masih teko nepi oleh iki. Hah? Nepi. bakon nepi, bakon nyungsang. Gak ngurus keris aku. Keris karo welang. Hah? Keris karo Iya, welang. karo welang. Karo welang. Karo buncise. Karo welang Karo iki. seladrine buncis. Loro kabeh. Hah? Karo welang ambek karo pedang. Iya. Waduh model-model kon Sing iki sing ampuh iki. Sing iki. Iki kanggo menghadapi wong opo ae. Iya. Ya apa ya? Ya Iki apa? kapan ya? Iya. Bahasa asing gak menguasai. Iya. Iki menghadapi wong Jepang, bahasa Jepang iso. Iso. Jepang iso. Terus lihat. Menghadapi wong Inggris. Iya. Pernah gak iso bahasa Inggris? Iya. Inggris iso. Iso. Tadi upama mau gak iso bahasa Belanda. Iya. Wong Belanda iso. Oh, Belanda iso. Iya. Iya dengkulmu anjlok. Mesti ae wong Inggris iso. Lho gak percaya? Coba niki gedhekno irung ya iso. Iso. Sore bayat mani rek. Ngawur ae kon niku. Iki nek gawe tolong apa-apa iki, Bas? Ngene nek kandhani ya. Sing situ wis payu iki tuku Maedi. Mani tidak dong turi. Oh tak tutuk kusimu kan kok. Gak percaya. Apa? Iki tak dekeno kemejaku. Ya, terus? kemeja iki obongen. Apa kan? Engko nek murup tak tonyo peno. Wis akhir ae ya. Sapari mbek sorokan ya. Sokran lho. Sokran saiki gak perlu atik model-model. Iya. Agak butuh barang ini. Iki barang ketinggalan tahun selikur zamane. Saiki nek aku tangan duwe kita tinggal kene wis. Oh, ano. Delok regane, Titik ya Bas. Bas titik. Kano. Piro sih butuh piro sih? Alah mek 200 sih. 200 apa? 1000. Duit bebekmu. Iya, duit bebekmu 100.000. Bebek. Ngawur ae niku. Coba semene iki kan ngugemi bojone biyen. Bojone sapa jaran? Bojone sapa? Gak ngerti aku. Oh, Oh, tanggane. iya, tanggane bro. Kale nyimpen barang ini. Iya. Heeh. Iya. Kayak iku prihatin, Iya, demi iya. hati-hati. Iya, terus? Dadi ya sugih ngene. Iya, tapi meleki. Gak meleki bakolot. Tetekku dhewe. Lho, pasane pancen omong nek soge. Sogene soge. Ah. Tapi njalukan rokok. Iya. Sopo? Seneng. Iya, ganteng. Gak tau njaluk rokok. Tapi gak tahu adus. Wis tak mulai nek ngono. Iki sing kene. Iya. Loh, lo dibuang. Wah. Loh, mek iso mlayu kris Iki e. nek vaksine cepet tak Tutuk karang luke dudono nek. luke. Lu piro iki? Luk 9 iki. Karo welang luk 9. Golongane iku. Sama ya? Ayo. Enggak. Ayo. Lu cici. Cici. Lu cici golongane lu ciyet. Aja ngenyek ta. Gelem tak gak gelem? Cici Gelem tak gak gelem? Mau. Wis sampe Cukun balik. Cukun kris e. Ayo, Ri, nang warung, Ri. Ngono ta. Kayak anduk nang warung gak bayar gak apa-apa Oh, nggo. gak apa-apa, 30 wong kon go. Hah? 30 wong kon go. Lah apa utang lho? Oh, Wis tak balik aku. model-model sik enom model gak karu-karuan. Wah, gak pamit aku. Wah, kok gak pamitan bandak. Lah apa kon kok nglibet nek ngono? Sik enom gak duwe akal. Lho, sapa iki? Waduh, ati ngawang barang. Oh, iki pakaiane lulu. Brengose rek. Lulu, sapa iki?
model-model aduh rasakno kon ketatap. Rasakno kedengkule ketatap. Model-model gayaku rek. Mangke rumiyin kula badhe pitanyo dhateng panjenengan, Den. Mangke rumiyin badhe pitanyo. Menapa leres menika tanah Jawi? Nggih leser. Leres mriki tanah Jawi. Lah sampean iki keparing asma simpen. Sinten sampean iki? Nek sampean boten sumrep kali kula patih saking atas angin kang peparap Prabu Michael Jackson. Waduh. Kaya penyanyi jenenge ono patih awake kaya petelot. Kaya petelot awake. Niki ngeten kisana. Iya tas pundi nggih Tebih saking atas angin kula ngantos nglanglang jagat kula madosi tanah Jawi menawi menika leres tanah Jawi niki dusun pundi? Menika Karang Kedempel. Menika loro pangkon. Menika griya kula niki. Oh nggih, asmanipun sinten? Kula R Baseman. Oh, rombengan. Mboten rakyat Baseman. Oh, Baseman. Nggih. Nggih, kula tebih saking atas angin kula panjenengan wonten wisik kedah mandhap wonten wuwungan mriki. Waduh nang hubungane. Anu, wonten dalem panjenengan. Lajeng maksudipun dos pundi Gusti Pati? Kula menika nglalang jagat niku biasanipun nek pati menika niti napa to? Mestimun nite kuda. Lah, Kuda mestinipun. lah sakmenika perkawis kuda-kuda niku pun diunggahaken kali tukang-tukang kayu. Wah pemborong rupane rek. Pemborong rupane iki. Kula rumiyin niku mboten niti kuda, kula namung niti sepeda. Waduh. Lah berangkatipun saking atas angin ngantos tanah Jawi mulai tahun 71 ngantos 85 niki nglalang jagat lho. Waduh ya apa iki? Gak mangan blas. Lajeng maksudipun Gusti Pati wonten menapa Kula menika? dipun utus kali Gusti Ratu Oh nggih. ngupadi pusaka keris-keris. Iya seru, kata lo. Pecicil lah kata nggih pun nggih semerep. Pusaka kang aran Karawelang Oh nggih. kang Luk Songo. Oh nggih. Nggih, menawi panjenengan gadah pinten yuta kemawon kula bayar, saya bayar, Pak. Waduh bahasa Indonesia rek. Masalah ini ngomongin bangsa miun lagi. Menawi Gusti Pati menika mbetaken pusaka keris ingkang peparap Karawelang Luk Songo. Luk Songo. Nedhi pinten yuta badhe kula tumbas. Oh Luk Songo nyuro nggih menika Songo. Nggih ngeposaken Sanes nyuro. Lah terus pundi? Sanes. Nggih. Menika klintu sanes nyuro, sanes nyongo. Saya kacang terus pundi? Menika nyorok. Oh nyorok. Nyorok. Sik nyoleng sore nyoleng iki kok. Lah menika upami reginipun awis dos pundi Gusti? Menawi wonten kula bayar sebab pusaka menika nomor setunggal. Nggih. Dados tiang sekti, nomor kalih dipun sungkan tiang, nomor 3 saged sugih. Waduh Gondo, gandu. Waduh. Gandu sing melok meler biyen. Tapi meler ot dari utara. Ya korek la opo mang tak tolak marek. Menawi tangga ngriki wonten kang gadah panjenengan matur mawon kali kula. Menika ngaten Badhe kula persi. Oh dipersi rek. Menika ngaten nggih Gusti. Waleh-waleh menapa sampun ngantos waleh. Menawi Gusti betaken menika kula purun madosaken. Nggih. Ning cara mesti wontenipun anu menika uang tali menika. Oh, kangge persekot to? Persekot. Ngertos persekot ini. Sampun kendaraanipun mulai awis. Mangke dipun jemput napa kendaraan saking kula napa sampeyan? Menawi cara atas angin menika uang muka. Oh nggih. Muka rai muka. Nggih. Ono pate kok nyentak. Lah menika uang pertama kedah wonten sebab menika wonten perantaraanipun. Tapi janjinipun kedah wonten lho. Oh nggih. Nek kula wangsul ngriki kathik mboten wonten Karawelang. Wah, Nggih. kula abrak-abrakaken, kula idek kaya gadung, kula seret kaya blarak, idek kaya raja. Waduh diancam dengan aturan. Nggih, sampun kuatis. Sampun kuatos. Tetep wonten. Wonten nggih? Nggih. Menika Nggih. kangge talinipun Nggih. yatra 10.000. Oh, kok kedik nggih? Nggih. Wong regine yuta-yuta nek 10.000. Menawi wonten menawi mboten wonten mangke ical mboten menapa. Waduh pate kere rupane pate kok. Wonten menapa mboten? Nggih, wonten. Pinten menit malih? Sekedap mawon. Gangsal menit. Nggih, gasal menit. Nek ngoten kula tak teng Karang Menjangan. Monggo. Lho nang Karang Menjangan operasi bae iki. Kula badhe besuk putranipun Gusti Ratu ingkang ngamar wonten Karang Menjangan. Ana ratu dioperasi rek. Nggih, Nggih, ngestu aku dawuh. kula nyuwun banget. Suwi. Wadil, Mas. Iki rezeki mondo tak tampil iki marek. Coba sapari mbek Sokran mang tak terima kerise. Lu tak kei dhuwit 100.000 umpama ngoten.
Waduh iso sugih dadak aku. Kapan yo kepethuk arek-arek iki ya. Kepethuk arek-arek tak terusno nek keris iku. Waduh rek. Wis gampang tak aturi aku tak nang arek-arek ae. Iki sial perkara kon melok iki. Ah, ya gak prego aku. Mosok keris digawa ngalor ngidul, ditawak-tawakno rono gak payu coba. Ngono sembarang kon. Wis ta mesti dituku. Lah kon gak ono semreng ae blas merecing ae ngono. Ora, lha iki jagano PT Blorok iku. Padahal keris iki sah lho. Sah keris iki. Saya Ya sah pokok iki aku ya mengeluarkan uang. iya, tapi ini aku kadung utang wedang no warung ayo. Piro? Entek piro? Entek piro? Entek 800 ya. Kata 1000. Hebat. Waduh, gawat. Kon iku ya apa durung ruasi terus kon Lah kon jane wis Tanggal mesti sakmono. payu, basman iku soge mesti payu. salamu mangko nanti pakai necis ngene kok kon sarungan. Nah. Malas kon. Sarungan kaya ono kairun ngono. Senenge kon iku. Padahal iki murah tak tawakno piro 200 Bang ya. Iya, 200.000. Iya. Wis saiki nang didol anu 5.000. Nek rombeng kon. Iya. Kok kon niku ngoyo kon niku kan. Ngoyo kok Semono ta, ngono ana wong bodol lak marang dhewe ta. Asale dhuwit kudu dadi dhuwit ngono kan. Iya dadi dhuwit iki kancapi ngene iki ya kadung utang. Wah, kon niku utang gampang. Iki kon gak duwe dhuwit cilik ta? Kan duwe dhuwit cilik kan. Hei, Kan duwe dhuwit cilik ta? ayo. Saliman. Bener aja. Iya ri. Kabar ini? Iblis tekor. Iku anu coklat iki anu kan iku. Ijo kene tak ngomong sok Ya ngado. ngidik aku iki sana kon Dungaren men kok noter-noter kok dungaren. Heh? Dungaren. lho anane iki mang ya dungaren iku warane rene mang. Lah iya, lha apa? Ono perlune ri mari. Bener ana perlu peno tok ae goleki aku. Nek gak ono coba Iya. muncul Rina enggak. Ngene lho ri sing wis. Iya ta sing wis kaya awakmu nang omahku iki lho. Iya ya. Aku lak termasuk omongku lak kaku ta. Wah bener kelatun. Omongku atos ya ta. Heeh. Sepurane ae. Iya ta. Iya. Lah mulane aku rene mang perlu ape nakokne. Ya apa kira? Oh. Ya apa iki? Saya diantem ae kok. Kok niku wae jane kok niru anakmu utama niru kon utama iku. Ngerti ya? Aku mangawat dhewe dina-dina. Kan niku salah paham kan niku. Ayo cari apa apa sih? Diantem. Perlu apa? Ayo ngomong kok. Lho ngene Pak, aku sing ngene. Perlu apa? Aku mlaku blek loro atine. Wong ku walas-walas ae, penuh Iya. malah kasar ah. Iya. Saiki diwales penuh jok ngersula ya. Lho cok ngono sak wong tuwa rek kon kok ngawur ae. Ah, Iya. Ono kene apa sih? Oh, perkara keris mangga. nah ngene, keris mau kon lak njaluk rong taus ah. Iya lak rong taus. Rong taus 300 kok. Oh iya mesti 300 tak tutup. Ya lak 400 Mang ya. Heh? Malah njaluk 400 ya. Dari 300. Wah, kon iku 400. Piro? Wah, juta kok. Wis tak 1 juta tak cucup. Tak uyup. Wis tak tutup. Nah, piro ri kon? Ya wis mang biasa 300 Saya ya. 300 tak tutup. Wis. Iya. Nanti ya krise. Nah iki krise. Hmm. Nah, duit duit dhisik kok ora melayu peno. Lah opo mlayu? Lah iku apa? duit dhisik. Kresek. Kertas. Kertas. Iya. Rungokne tak kopekmu iku. Kan cerike belas ya. Ono lah ya olah kadang cilik. Iya. Kresek. Enggak. Ya 300 ya. Iya, 300. Duit tak cekel. Iya. Keris iki tak kene peno. Iya. Ojo lali jenenge ya. Kamarane lho ya. Koro welang. Koro welang. Maneh, koro welang. Koro welang. Nah iya. Besok masuk pagi ya. Oh, kan iku dadi guru tak kon niku, takno. Wis tadi wis akeh nang Tak mriki. tinggal ya. Ya. Masalah tepake rek. Iki aku iso sugih dadak. Engko nek adik Gusti Pati teko, waduh, berapa yuta tak terima. Wah. Seneng wis. Wah, Gusti Pati. Menapa sugih nglamun Gusti? Nggih, kula mboten panggring kali sampean. Nggih. Kok mringis kok luwak. Lho, enake. Wonten menapa? Menika ngaten Gusti. Kados pundi janjinipun? Saking pesanan men Gusti menika sampun kula dapetaken. Sampun laksanaken. Oh, sampun angsal to? Nggih. Saestu. Nggih. Koro welang? Iya, menika. Lho songo. Nggih wujudipun. Menika wujudipun. Nggih. Duh, Aku dapat eling dapat. Betul mondok rek. menawi cocok mangke pinten yuta kula bayar. Oh, ngaten. Namung kula semados rumiyin. Lho. Kula tak rojel karo Gusti Prabu. Oh, Roger bareng rek. Nggih.
Tenggo. Iya. Tenggo sekedap. Iya. Tenggo balik sekedap balik. Mangkel men nggih. Kok boleh legrek ngene. Calling. CQ 1985. Selasa Kliwon. Iki lak boleh wetonku ya. Silakan masuk. Di sini Patih Michael Jackson. Apa bisa di Roger? CQ, Roger, silakan masuk. Kok boleh rewel iki sing ngrusi sapa iki? Roger. Ya. Silakan masuk. Iki ngomong opo iki? Ya. Oh, menika ngaten. Menika Gusti Ratu ingkang wonten atas angin. Dados lek masuk teng ngeten iki suarane boleh cilik ngoten. Aduh ditelepon bareng rek. Ya di sini Ratu Naif. Di sini Ratu Naif 40384. Tidak boleh dibalik ya. Ya dari langitan. Dari atas langit. Siapa situ? Oh, Patih Michael Jackson. Wah, saya tunggu sudah lama gak teko. Ya ganti. Boleh kok sabukong suarane. Gusti Prabu, ini pusakanya sudah ada yang namanya Korowelang Lu Songo, Gusti. Ganti? Oh, sini, Patih. Sini sudah dapat, Patih. Sini sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Sudah dapat pusaka Rangka Welang dari Rongkot. Ganti. Dapat atur ayam. Pak, menika ngaten, Pak. Terus. Waduh, pangapunten ki mawon. Iki. Kula calling dhateng Gusti Prabu. Iki. Sak menika sampun angsal. Oh lho. Sampun angsal pusaka Korowelang. Nggih nyuwun sewu lho Gusti. Sampun pun celometan kali kula lho. Kula niki pun tekor 300 lho iki. Sampun pun guyon. Lah panjenengan lak sampun mireng piyambak, lak Iya. sampun denger kupingipun. Lho. Menawi denger pun sampun denger, tapi hati saya menyesal. Loh, lah sudah boleh itu gimana? Oh, mboten purun ngoten. Loh. Purun sampai tumbas, mboten purun sampai tumbas. Loh, badhe menapa sampean kali kula? Nek ngaten sampean wantun kali kula. Apamu tak odeni? Ayo, terang bae aku. Mati. Sawang, ae. Iya. As. Iya. Waduh. Loh, Ri, loh. Wes. Wah, tak wantem jenggut anu. Berantem apa nih? Tak antem jenggut. Kok niku lapo ngono sampe Pancakara. Jenggote sampe katus iki. Mas, coba lu. Lah, Pakaian sopan. 300. Loh, Tarsan teko. sapa iki? Wah, Rit, Lho. kamu cak ngelu kan niku. Dik. Kon gak roh dibotono wong. Lapo? OTP ake wong loro lho. Lah Ini lapo? topi aku lho. Lapo? Arek cilik loro ake kerisen di kon niku. Keris. Lho wis payu wae. Payu ya apa? 300. Rekeres iki wis sapa sih? Wis Dik. Kowe. Ngono jarene wekmu dhewe kon niku. Kene aja guyon. Lho, wis Dik sing duwe keris mang lho. Iki sapa? Iki sapa? Iki sapa? Kartolo. Aku Patih. Wis kon niku wis. Lah, kon niku dadi apa lho kon lho? Dik iki ngene lho. Ya wae. Iki malah arek-arek sambat dhuwit gak ono. Nang Paseman. Rundingan tak dol nang Paseman. Terus Bareng ngono, sapa sing dodol aku ta? Aku. Kok iki dadi pate wis lali. Dadi pate. Lah kon pasang Roger bareng Aku iki apa? golek keris. Aku iki golek keris karo welang tak warah aku iki oleh utusane Gusti Ratu saka atas angin. lah terus Masih pirang-pirang juta iku tak duwiki. Wis dadi ratu aku. sing dadi ratu kan? Iya. Gak pantes kan. Iya, suarane malah anu cilik. Kon keliru kabeh ngono. Gopo? Apa? Lah iki cilik ku lho, kok ndelok kene ya. Oh, karo welang ya. Iki mang menek ono ndur wit apa kemang? Waduh, kalau wite dadap. Ya Kris. untung Basman gak ndelok ndur. Lah Kris. Kris gak paseman. Gawa. Ya, pre, lah aku ya wis kadung nimro panjer aku re. Suruh kok dhuwit ngene ya apa kok. Wis gak kris liya mari. Gak ono. Kok gak ono sing mandi nek gak iku. Iki mang Didemes. keris sapa? Dik.
Kon iku yo lancang risih wong didol. Lha iku lho. Kepepet kebutuhan yo. Iki mek 3.000 dikek dhuwit 3.000 tok are kon niku. Lah iki mang oleh mek Ganti lengkes sama Ridit. Ora. Bapak. iki mang oleh mek 250 repis e. Wis ki ono 100 repis. Oh ngawur. 100.000 iki. Nanti ditemen lho. Lah iki lho dhuwit jono iki lho. Kok kena dihapusi kon niku. Ngene dibagi ya. Dibagi lho. Sim 400 kene. 250 repis. 350. 300.000. Terus kene 300.000 iki dibagi wong papat. Ya. Tiga 50.000. 50.000. Luwe satu. Luwe dibuat ketemu aku. Wis gak apa-apa. Ngawur ae. Gak apa-apa iki genah iku, mari tak jelukno hansip ya. Lah kira-kira sing nuku iki ikhlas ta? Wis terang ikhlas Ikhlas iki. temen ta? Iku Kris gelek digengremong-gremong ku ta. Iya. Ngono kok jare mandiri. Wah niku. Lah kok sumir mergo aku. Gak iso. Sopo iki? Iki dadi apa Dik? Kok takno. Ratune Bonong Keling. Bonong Keling gak takno. Ayo. Konangan kon saiki, ayo. Iya. Ayo berbuat apa kon saiki nek ngene aturane? Iya, Bes. Ape berbuat mana nek iso? Lah iki dikon arek-arek kok apa? Lah kon lha apa, Dik? Oh, penjupuk kiyes. Kok iki takno. Njupuk kirisku. Ngomong siak ngomong. Krisis ya ana. Lah iki apa krisis tak gawe krisis tak gawe. Balekno kamu lan. Iki apa asale krisis iki? Asale apa, Eri? Masalahe lah aku butuh krisis sithik Nah, ta. Nah, maksudmu? Tak sewani 3.000. terus? Terus aku oleh rundingane Kartolo, tak kon awakno peno iki mang. Aku gak gelem. Iya, asale gak gelem. Mana aku dikon macak dadi patih, Mang. Oh, jadi patih Mang kon. Iya, kepeksan lho, Mang, temen kepeksan. Dadi rati sabar kan. Sopo Mang? Aku. Aku menek dadap. Mulane ngomong kok kepitak kepelicuk omong wae. Masih mana dadap gak rung, dek kabotane rung dingkluk ae ndang gak iso. Iso ndangke blas iki. Oh, karo aku ndiluk aja nih, Mang. Ngomongnya ya keliru soklen. Oh iya, wis. Pilih apa? Wis sik. Oh, pucuke bodol iki. Nembui. Kok sing gak pati arek-arek wae lho, Dik. Selawe Kak, tambah selawe. Kok selawe-selawe. Iki rongkone besar. Lho, iki melukan lan. Lah, duit Mang direk duit Mang. Sini Duit balen sewoto duit. gila. Ini cak bahas iki. Iya. Iki kon mana-mana ojo ngono aku dhewe kok gelem ngono lho. Ngomong dhewe sing ngomong Ngono lho. lho kan karo wong Iki ngene. kok balen beras Bang. Iya. Aku njaluk separuh. Ki apa? Heh? Ki apa? Panjer. Ki panjer kok sakno bos tau panjer. Pas maneh iki sakjane ngono gak gelem rek ngene-ngene rek. Dek wedi. Iya, wedi. Pemisan bare bojone, pimpin wedi brek wiadi. Oh, kon sing enggak. Boleh. Oh, wis ruwone sibutmu lho. Iki pengalaman masih gak nyambut gawe sampe nang konco ngono. Iya. Itu ngapusi dhewe. Iya, gak apik ah. Ngono. Kok api dadi pati. Lah iki dipaksa, lah jare ana persentasene. Tapi ratune keliru rongko welang. Pati nite kudo. Sampun kudo dipun garap kali lari-lari. Padahal Wis saiki Balekno Dik, balekno. iya wis balekno ngono wis. Kena ta hitungane kena. Wis kena wisan. Itu kurang tak ga hitungan. Wis cangkep. Terus apa? Lah. Saiki etik barang yo. Iya. Susu mulih rek. Lah apa? Ojo susu mulih. Ala Nirwana. Lah apa? Lho, yo apa? Lho. Iki oleh garapan. Oh iya, garapan maneh. Lho iya. Iya. Ayo rono nek ngono. Rundingan kok kono ta? Iya. Nyok kono. Keris gawon. Gawa tak gawa terus engko rekaman supaya gak udan iki tidak. Nah, ayo. Thank you.